banget ngenteni ngene. Monggo ketesuk akeh tamu sing goleki bapak malah ra bali. Wis tak karo rengeng-rengeng. Tak nembang. Hatiku tanasa kinunjing. Atiku tansah kinunjing. Roas moro katon wae sakso lae dasar priya kang utama rinengga dening busana pantes dadi katresnanku kuning raya alah aku dadi rondo mbok menawa sesuk aku ketemu jodoh sing gemati karo aku. Kok ya urip punde bojo dumsang-dumsang ming dipiloro. Ranti. Oh, lho Pak Bekel to? Kok tindak mriki ya, Pak? Lah yo kene iki klebu wewengkonku kae tanduran-tanduran sing nang kene kabeh kuwi mau kan wargaku kudu tak tiliki. Oh, wargane sampean nggih, Pak. Iya. Nggih. Ngapunten niki kula ki teng mriki iki nek goleki bapak kula. Goleki bapak. Ya nggih. Pak Arjo Gedol. Oh, Pak Arjo Gedol kae. Lah mau luwe wang-wange sisih kono lho. Wong anu to nggarap nganu. Lah kae do Segalane lagi jenengan to, Pak? garap tandurane sisih kono. Lah kula goleki kok ora basa mongko ten omah niku pirang-pirang tamu sing goleki gayoh niku. Goleki Pak Arjo Ya, Gedol. nggih. Ngeten niku. Dan apa kok mesam-mesem? Lho, le mesam-mesem piye to? Nggih. Jare si Ranti nek anake Pak Arjo Gedol Nggih. kilo desa kae. Lah nggih, pripun? Saiki muni rondo, bener po? Walah, niku to, Pak. Oh, Nggih, ini lah. krungu kabar iki. Iki rondo. Lah pripun melih jane kula ya nek duwe bojo ki sepisan kanggo selawase ngeten niku lho, Pak. Ah, iya. Panane kok setya turu mati karo keluarga tapi nyatane bojo kula niku senengane KDRT, Pak. Oh. Sampean preso mboten KDRT niku? Ayo. Kekerasan dalam keluarga, Oh, dalam iya. rumah tangga niku kula nek ya ora betah, kudune kula niku nggih dadi tulang napa? Lah Tulang iya, rusuk cara malah diri sing- dibel tulang punggung kon kudu golek pangupa jiwa. Lah iya. Bojo kula gaweane men mabuk dem-deman yo molimo ngeten niku lho, Oh, Pak. ayo wis. Ayo, Kuwi ora Pak. bener nek kuwi arep iso le kekeluargaan iso Ya, nggih, langgeng niku. rak ya ora bakal. Nggih. Ngono kuwi lho. Nggih pun kula tak pamit nggih. Mbok ya engko sikik kene sikik kene sikik. Pripun Kene enten sikik apa? Ranti. Enten apa? Enten dawuh napa, Pak? Ya ya kebeneran to. Aku ketemu Ranti saiki rondo. Lah aku wis Nek rondo dadi bekel pirang-pirang abad ning kene. abad pirang tahun ya. Lah ya pirang-pirang tahun ora cara dene Pirang gapuk. abad. Ora ya wis Ya. gapuk Ah, wis nggih. tuwa sareng gapuk. Dadi aku le dadi rondo ya suwe. Kok dadi rondo? Nek dadi rondo ki Lah, kula. kuwi ora kowe iki le dadi rondo Oh, wis suwe. nggih. Krungu kabar Agek aku rong tahun kula. Lah, Nek aku- sampean niku nek nganu Ya, to duduk. duduk. Wis Mula 15 aku tahun kok bahasa ya ora wis- rabi. Lho, mula aku rak ya wis suwe wis nganti gapuk wis nganti tuwa kaya ngene.
Kae kaya dar kemen kae. Wah iya. Ajeng tiru wargane sampean dar kemen kaya ngene wae. Pripun, Pak? Yen kowe gelem, Nggih. aku duduk, kowe rondo. Mbok bebarengan, ora bebarengan piye? Bebarengan iku tegese pripun? Lah ya nek gelem nanti kowe dadi bojoku. Dadi ayo wis apa buat repote kowe ayo aku sing nyukupi ngono lho. Lah iya. Sing anak kula niku pirang-pirang lho? 5 lho, Pak. Ora apa-apa lah nek Pak, 5 sing penting heeh. aku iso nyukupi sak Tanggung kabeh. jawab. Lho iya. Iki saestu saged kula gemi. Lah iya to ya. Oh nggih. Mengke kula tak omong kalih Bapak. Njenengan ya tindak ning Iya. ning rompok Apa ya ora kula. percaya to? Nggih. Yen ning tawangan. Wah, bekal nggih saged nembang jan. Ajak ayu. Aku ngentek Bresane. ni tekamu. Wargane sampean iku lho, Pak. Iya. Ya wis kok ndak kepriksan. Oh, nggih. Sakniki kula tak pamit riyen nggih, Pak. Oh, Tak iya. pamit. Heeh. Sesuk kapan kula tunggu Iya. lamaran jenengan karo bapak kula. Iya. Telepon ngeten. Ya wis nanti. Nggih, Pak. Sowan ning omahmu Nggih, ya pun wis. sareng, Pak. Ya.